Aku tambah ayu. Tak lain ya. Lain dia. Gimana bahasa? Ayo. Ayo. Kok mosok ngono to ngeget-ngegeti. Sampeyan katen andi sih Kak, ben raktir awake bakso ah. Suka mosok kakak raktir awake luwe lho awake iki. Lah yo mbokmu kuwi ora gelem masak malah luwe ta. Mbok iku. Jane Mbak nyen susune ben iku mon. Jane kepengin Kak, cuma yang ngerti dhewe wong mamaku lek ngamuk koyo kuda lumping. Iya jadi mau Wah, ayo Kak, sak luwe iki lho ayo. ini Ning cawar drenges. tapi kok ngomong mamamu ya nanya anakku gak ngerti. Beres Kak, beres. Ayo. Beres Kak, beres. Yo saya Kak sak luwe. Apa iki ya wetengku tambah gede lek emakku roh apa ya ya apa ya ya apa ya Apa Nduk? Nduk. apa iki Mbak Nur wetengku tambah gede. Nduk, kok iso sih Nduk? Kon wis pirang wulan nih? Lah ya Nduk, kon gawe pirang wulan sih, San? Ngomongnya mek sak wulan ning wong-wong tapi asine wis petang wulan. Ya apa iki Mbak Li? Kebajutmu Nduk, ya apa Lah iki? iya. Sak wulan nih, Nduk. Iki wis wis budhe iki duwe cara yo. Kowe iku gawe klambi sing rodok gede ngono lho, kombor. Yuk, apa kon yuk nangis nih. Ngono yuk, arungok-rungokno kon kok ndrenging. Ya, Mak, pilih penar iki saking ae jalan dawake kena angin pentil. Yo iki Mang guyonan, Mang. Ayo mulai. Dirungokno wong ora pantes iki lho dirungokno ndek kono iku. Loh, lah kok kon sih sing ngatur Li? Iki ngono anakku dudu anakmu. Lho, kon kok wani-wanine Nduk nyeneni aku Nduk. Rini kon. Lho, kon wani-wanine Nduk. Yuk, wes dua. Mak, Apa? yuk. Yo apa iki, Mak? Taro Kak. Wes Mak. Oh, lut. Wes, wes, Lho, opo kon Li? Opo kon? Opo? Lo narik teleku setel wis foto kada sing genai lho. Pantes kumpulane anak Iwapi. Loro kae iring delawak peduli. Konjel pelerak-pelerok nang aku. Lah ya lapa konjel? Tak gelo ta? Taruh enggak? Ayo, nyanyi aku. Awadi, sampean Kak, pintuku gamis sing ndek Mbak Salama iku jarine api-api. Ayo ndelok ayo. Mosok sih kon dari sapa? Jarine wong-wong iku jarine api-api. Iya sih jarine apa jarine abane dodol wong iku Mbak Salama iku. Kon gak tak kepin gamis apa rando lek kepin tak tukokno nih Mbak Salama mari iki. Ya gak apa-apa nek gitu kok. Ya Sri Mbak Sri cetak. Wani api-api nih Mbak Salama. Apa sih Sri kon Mbak Salama tutup jarum buka. Kon ku sing genah. Wong wis kadung ada rene kok iso tutup wonge. Gak ero Mbak Wati tak kira Kok iso niku lho. Sri cari. Pas aku liwat mang lo gamis sing ditokno api-api ono. Oh iya Nduk, kon sing genah Nduk. Lho iya. Berarti api bener. aja nih Mbak Wati nih gini. Oh ya aku ki sakjane kepengin gamis. Angel dikongen kok non Andia Angel kan gak punya Angel lah. Angel iki pasti gelem iki tak paksa ngono kok nanti masalah mah iki, ya kan? Angel kan kepengin para. Kepingin Mbak Wati. Gernyet nanti Angel pasti gelem. Ambek Lilis ambek Ajeng. Bilirin mbak Ajeng. Oh, pasti ku blakrak iku arek telu iku. Wis gak apa-apa. Meneh utawa engko awake nang Mbak Salama ketemu Angel dhisik pasti gelem kok iku Angel. Kan? Gak bisa nyari kira. Oke, siap.